Oh, alhamdulillah. Pemain nek klerune didik-didik ra masalah. Ji, loro, telu, papat, 500.000. Matur sembah nuwun, Gus. Duite tinggi apa kira-kira? Loh, kok guyu? Tinggi apa? Damel sangu yogane, Gus. Nggih, didongakne sedaya sing sedekawan, Pak Marhen, terus sinten wau? Muslimin muslimat mojo Rembun, sedaya sing sedekah didongakne nggih. Mugi-mugi rezekine lancar. Amin. Amin. Ya Allah, luar biasa. Iki kalih entuk kok gajah baru iki iki pisane sitok. Nggih ada duit, lagi ra ceblok. Nyuwun donga, Gus. Napa? Kangge tiyang sepuh kula mugi-mugi diparingi sehat panjang umur. Amin. Mugi-mugi sehat panjang umur, umure barokah. Salam kula nggih. Amin. Nggih. Sampekne. Nggih. Untuk salam, Ko Idam, kanca kentel, seangkatan. Nggih. Aku malah ratek ngantuk iki. Nggo mun mang pertama munggah ngantuk pancen kesel paling yo. Ben dina lek lho kula Pak Marhen ngeten iki. Dadi ben dina lek ben bengi roh wong sakmene mbiyane kok yo blenger to kadang. Kadang niku lho. Blenger wis jenenge menungso. Pun ngoten nggih. Nggih. Sing liyane njajal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sitok Kas, Pare. Nek sing omahe ngendi ngono rada adohne reneke. Nek kuning kae, kudung kuning ngendi nika, Bu? Ngendi? Kuning nika. Ngendi? Sesek meneng-meneng kuning kuwi lho ngendi? Blora. Heeh, Blora kuwi lho njajal. Wa Rejoso. Rejoso cedhek kene. Oh ya wis kancamu ra trima engko sik liyane sik. Sing non muslim enek ora iki? Non muslim. Ora enek ya non muslim ya. Non muslim ra enek. Rondo. Iya malah ngacung kabeh ku bojomu mati lho. Sing rondo ndi? Enek ora Mas Bagus? Mas Bagus? Wonten. Pundi? Sepuh niki. Sepuh, Gus. Lah wis bene rondo sepuh ra apa-apa. Ya rondo. Salam, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Bukom Siatun. Bukom Siatun, yuswane pinten? Swidak kalih, Gus. Iya. Garwane teng pundi? Sampun meninggal. Putrane pinten? Sekawan, Gus. Ragile umur pinten? Ragile sampun kagungan putra. Oh berarti sedaya pun mentas pun nikah. Sampun. Teng griya kalih sinten? Kalih yogane ingkang ragil, Gus. Oh, jenengan kegiatan napa Bu Kom Siatun teng griya? Kegiatane nggih menika saden baju kalian nggih nderek-nderek ngaos ngoten niku lho, Gus. Oh, dodolan baju Nggih. online mboten? Mboten dateng peken, Gus. Nggih. Mugi sehat panjang umur jenengan. Amin ya Rabbal. Bapak pun sedo pinten taun? Niki badhe 1000 nipun, Gus. Oh, nggih pun dangu berarti Nggih. kira 3. Nggih, pun 3 tahun. Nggih, alhamdulillah. Ji, loro, telu, papat, 5 wis gak oleh nyiksa rondo. 500.000 wis ora usah ditakoni rena-rena nggih. Matur Matur suwun, Gus. Nggih, sami-sami. Mugi-mugi dipun paringi sehat, Gus. Dipun Nggih. paringi panjang umur ingkang barokah. Nggih. Dalem nggih nyuwun donga mugi-mugi dipun paringi panjang umur sehat, Gus. Amin, mugi sehat panjang umur. Nggih. Rondo sing anake cilik ngono ra enek SD ngono. Pun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyen duwe anak cilik SD. Rondo tenan. Ya wis iki. Piye maju kene Mas Bagus?
Sakne iki lho, iki yo menyantuni lho niki Pak Marhen ngene iki. Menolong gitu. Heeh. Susah tenan. Sing liyane aja meri, bojomu uripno ae. Ngono meri. Iki Mas Zaki iki yo Joko lho iki. Enek sing sir ora iki. Babon-babon iki. Monggo salam Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berdiri kesel nggih? Nggih. Namine sinten? Bu Sumarmi. Bu Sumarmi daleme? Wah kerep. Oh kerepi mriki celak mriki. Nggih. Nggih. Putrane pinten? 3 mboten enten setunggal, Gus. Ya Allah, sing nomor pinten sing mboten enten? Dalam Sing mboten enten nomor pinten? nomor setunggal. Barep. Nggih. Nomor- Omongan niku, Gus. Omongan. Momongan. Nggih. Mupu. Nggih. Niku mboten enten. Terus akhirnya sakniki putrane kalih. Nggih. Sing barep sing sakniki umur pinten? SMP SMP kelas setunggal. setunggal, cilik kuwi berarti. Sing ragil Kelas sekawan. kelas kawan. Bojone teng pundi jenengan? Dalam Garwane. mboten dados pisah, Gus. Oh bisa. Tak kinten nek ninggal. Nggih. Tapi jenengan pun damu pisah ya. Sampun ka 2011. Belum mboten nikah malih jenengan. Mboten, Bu. Lah kenapa? Anu. Kula Sulit move on. Gane mawon. Wong ngoten. Nikah Nggih. malih mawon sik nomo. Mboten, Gus. Umur pinten jenengan? 18 riyen. Ora saiki pira? 46. Oh, cik nutut niku. Anak-anake gen nenek sing ngopeni. Nggih to Pak Rokan? Cik nutut niku. Piye Mas Bagus? Lah iya iki lho oleh tukang son iki lho. Mas Bagus iki lho. Tapi ya abot piye anake sing cilik kelas pinten? Kelas sekawan sekolah teng SLB, Gus. Ya Allah, ngoten niku. 1, 2, 3, 4, 5. Wis iki rada abot iki. Ya tambahi kowe ya omong ambahi tambahi ora melok urun 6 7 8 800 niki jaman jenengan Matur suwun, Gus. iki gak ono iki sitoke nggih sing lanang ora tau tak takoni lanang iki pun ngoten Bu Sumarmi mboten susah-susah yang rabi neh lho. Gus nyuwun donga kali damel yogane. Nggih. Mugi-mugi diparingana saged ngomong kalih seperti kanca-kancane. Amin, amin, amin. Mugi-mugi enggak saged matur nggih. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangan istiqomah salat dalu, Bu. Ditungakne salat dalu nggih. Salat dalu jenengan. Sing lanang kae lho, sing lanang ngono ya Mas Bagus, mesakne. Sitok engkas gek ngajine, gek wis mulih. Selak wengi. Wis gentenan. Aja nesu. Kabeh bengak-bengok. Sakne Pak Marhen gringingen. Aduh. Ya Allah. Kapan-kapan Pak Marhen engko ge jadwal kali jenengan nggih. Ge acara gudi ngene. Pundi, Gus? Pundi? Sing lanang ngono enek ora? Garangan ngono. Joboe Mas Bagus. Ndi? Sik. Peweteng dedet tok Mas Le. Ala apa klambi putih kuwi omahe ngendi kuwi? Cah cilik iki. Ha kuwi. Nganjuk. Wis bene nganjuk ritek. Pak Sumar Petro. Iki enek tambahan kok Pak Sumar Petro, kok Mas Arya Dewan Hanura. Iki tambahan dhuwit kaya udan. Alhamdulillah kabeh ahli sedekah. Wa ma anfaqtu min syai'in fa huwa yukhlifu. Sapa wonge sing nginfakne duwite wis bakal diganti karo Gusti Allah. Ora usah wedi melarat, ora usah wedi kere. Sing kere sing gegem mentut ora mampu iki lho. Welit medhit mleding wonge teko apik.
Ya, di Cai Mang. Di Pak Bagus, Mas. Nyapa ning ngono jengkang-jengking ya. Mikir di. Ya. Wes. Cek cek. Wah, model mau tukang son nih. Cek 1 2 3 2 3 4. Iya. Ra ketara kok kene wajahe. Bocahe ning ndi? Oh, ketutup. Salam, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Ozil, Wah, Mesut Ozil. Ozil rumahnya mana, Zil? Nganjuk kota, Kesini sama siapa, Zil? sama ibunya. Sama ibu. Berdua berarti? Ya, Berangkat jam berapa? berangkat jam 11. Berangkat jam 11. 11 siang. Ya, Nyampe sini? nyampe sini tadi Jam piro, Zil? jam 12 Jam 12. Terus ke rumah saudara apa langsung di sini? ke rumah teman. Terus nyampe sini ning acara kene? Jam 4-an. Jam 4 antri gen. Ih, Oh nggih. Ozil umur pinten? Kelas pinten? kelas 5. Kelas 5 Ih, SD MI. SD. SD. Zil, napa niku tunggale pinten sampean? Tunggale kalis tunggal mboten enten. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sing mboten enten masih napa adike? Adike Namine sinten? Ponida. Sinten? Ponida. Ponida Setri. Jalan napa Setri niku? Wedok apa lanang? Bedok. Ponida. Nggih. Damel Ponida, mugi-mugi husnul khotimah. Amin. Lahal Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Jenengan berarti teng griya kalih ibu kalih bapak itu. Nggih. Oh nggih. Sekolah sing tenanan ya, Zil. Jajal sholawat sing apal apa, Zil, sampean, Zil? Ibil gulub. Ya, jajal. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah, muga-muga istiqomah dadi wong apik nggih to. Wis sangoni 500.000. Engko turane diwene kene nggih nyengkuyung acara iki. 1 2 3 4 5 500.000 karo entuk gajah baru. On. Wis ngono Mas Bagus. Ya Zil, dadi bocah sing bener. Cita-citane pengen dadi apa, Zil? Masinis Nyapa kok masinis? duka. Karena sepur ra enek lampu merah ngene. Piye? Alasanmu nyapa pengen dadi masinis? Seneng kereta. Wah seneng kereta. Ya wis muga-muga diijabah dadi masinis ya. Amin. Heeh. Aku tak numpak sepurmu engko. J. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun Mas Bagus balik nih. Alhamdulillah. Berarti sedaya sing hadir niki tiange renorno gitu. Ket mulai cah cilik enek, wong sepuh enek, ket mulai sing bahagia ya enek, ket mulai sing duwe masalah ya enek. Wis wonge renorno. Tapi kalau yakin
keranten perjuangane panjenengan bidal teng majelis punika, semangate panjenengan punika insyaallah menuju taat dhateng Gusti Allah niki beto berkah. Kula yakin niku mesti nggawa berkah, mesti nggawa kaapian ning uripe panjenengan. Lah kula wau wis nerangke salah satu ketakwaan inggih punika bektine anak karo wong tuwa dan beberapa hikmah-hikmah dan beberapa pahala-pahala yang akan didapatkan ketika seseorang anak itu istiqomah mendoakan orang tuanya. Dan bahkan yang mendapatkan pahala tidak hanya orang tuanya yang sudah meninggal, tapi bocah kuwi mang ya entuk ganjaran. Lah niku nek masalah hubungane anak karo wong tuwa, nek masalah urusane ndongakne apa iki? Selamat ulang tahun Gus Novel, salam dari Mei Hartati. Oh kerep nganjuk, nggih matur suwun. Novel akeh menhadiahi. Nggih, terus saya terus nih ya. Lah mila awake dhewe niku kudu demen belajar demen kalih kiai. Pomo sing mamane ra demen, ra gabes blas, mamane ya ora ngaji blas, ora selawat blas. Utawa bahkan ya kadang malah pegel karo kiai-kiai ora jelas pegele. Lah niki kudu ditata-atine. Keranten punapa? Urip ning donya niku sak mangkin, sak niki carane madangi ati sing paling gampang niku nggih nyedhek ulama. Nyedhek kiai, nyedhek tiyang ingkang gadahi ilmu. Keranten punapa? Fa innallaha azza wa jalla yuhyil quluba binuril hikmah. Sak temene Gusti Allah azza wa jalla niki nguripne ati sing peteng, ati sing bleret niki dengan cahaya ilmunya para alim ulama. Kama yuhyil ardul maitata biwablis sama. Kaya dene Gusti Allah nguripne bumi sing mati dengan turunnya air hujan. Mila wong sumpek, wong blerek, wong budrek, wong nyapoe mumet nyambut gawe ra dadi-dadi. Solusi terbaik adalah mendekatkan diri kepada ulama. Karena nek jenengan nyedhek ning ulama, jenengan titikake ngerti apa piye carane nglakoni ketakwaan ning Gusti Allah. Lah nek jenengan wis nglakoni ketakwaan ning Gusti Allah, otomatis jenengan dadi wong beriman. Lah nek jenengan dadi wong beriman, otomatis insyaallah jenengan slamet dunya akhirat. Dadi dunyane yo padang, akhirate padang. Kira-kira sing hadir nih pengen dunyane padang napa mboten? Pengen akhirate padang napa mboten? Lah ngomong nih ketakwaan niki ora cukup mek gur bekti karo wong tuane terus wong tua iki mang ya mek gur nata anake amrih gelem ndongakne tok mboten cukup. Nek dawuhipun sahabat Utsman, tanda-tandane takwa khamsun hunna alamatul muttaqin. Niki enek 5 tanda-tandane wong sing bertakwa. Jadi niki mengke kena diperjuangne jenengan yo iso ngupayakne. Jadi uang niku nek pancen muttaqin tenan, uang sing bertakwa tenan, gimana bahasa uang niku nek takwa akhirnya keimanannya sempurna, uang nek keimanannya sempurna selamat dunya akhirat kan ngoten to? Ya, tanda-tandane wong muttaqin iki pripun? Lah engko nek jenengan nek ngrungokne niki, nek jenengan tandane rong mlebu, berarti apa neh takwane? Berarti yo jek adoh leres no mboten. Lah niki dimirenge tenan. Jenengan iki wis mlebu tanda-tandane napa mboten ngoten lho. Tandane muttaqin, tandane wong sing takwa niku enek 5. Awaluha alla yujalisa ilaman yuslihuddin ma'ahu wa yaglibul farja wal lisan. Sing pertama tandane wong muttaqin niku wau wong kuwi mang seneng lingguh karo wong sing dadekne wonge kuwi mang kualitas agamane tambah sae, tambah apik, artosipun gumbul tiang soleh. Jenengan niku nyaman mboten gumbul wong apik. Lah iki garangan-garangan kudu ngrungokne niki. Nek jenengan niku kok nyamanmu mek gur gumbul karo garangan, gumbul karo wong apik ora betah, gumbul karo wong ahli ibadah ora betah, gumbul karo wong soleh ora betah. Lah niki jo meneh takwa. Oh, tandane tok sing nomor 1 jenengan wis ora oleh. Tandane wong nek muttaqin tenanan, wong nek takwa tenanan niku mesti nyaman linggo karo wong soleh. Senajan dheke gak iso ngaji karo wong sing ahli ngaji, dheke nyaman. Senajan dheke rung pate iso maca Al-Qur'an karo wong ahli Qur'an, dheke iki mang ya nyaman. Senajan dheke iki mang tukang mateni wong, tukang mendem, tukang apa, tapi dheke niku wau yo duwe rasa seneng karo ulama.
karo kiai, maksudnya ora dituruti hawa nafsune. Artinya beberapa waktu dia mencari orang-orang yang soleh dan ingin duduk bersama beliau-beliau. Nah ngoten niku, di tengah hiruk pikuknya capeknya bekerja, hiruk pikuknya capeknya jabatannya, capeknya tugas-tugasnya, tapi dia menyempatkan waktunya untuk mendekatkan diri kepada orang-orang soleh. Lah niki tandane wong mutakin. Nek jenengan kok wis lekas nyaman majelisan ditakoni wong, "Mbah aku iki kok demen." Kowe nyapel selawatan oleh apa? Ngaji oleh apa? Mbah aku iki demen pokoke. Hawane ayem, gek aku ning kono malih ora maksiat, aku malih ora rasan-rasan, aku malih ora ngedu wong, aku ora malih mikir bondone tanggaku. Aku ki ayem. Lah, nek jenengan lekas ngrasakne ayem ngeten iki, berarti jenengan entuk 1 poin tandane wong sing takwa. Ning ora mek gur linggo karo wong saleh tok. Tapi wong kuwi mang ya wayak libul farja wal lisan. Wong kuwi mang iso jaga verjine, jaga kemaluane, terus jaga kehormatan lisane wong kuwi mang. Kehormatan kemaluane ya dijaga, aurat-aurate ya dijaga, lisane ya dijaga. Dadi tandha sing pertama, nek wong kuwi mang wis iso lungguh nyaman karo wong saleh, jaga kemaluane, jaga aurate, mari kuwi jaga lisane. Lah berarti wong kuwi mang entuk siji tandane wong sing takwa. Nek wong kuwi mang iso takwa tenan, berarti wong kuwi beriman. Lah nek wong kuwi beriman, slamet donya akhirat. Kuwi janjine Gusti Allah. Sa'adatu dairain. Wong niku nek imane tenanan, bar nglakoni ketakwaan, wong kuwi bakal bejo donya akhirat. Lah kuwi kuncine bejo ning kono. Mulakno wong pinter kadang kalah karo wong bejo. Anake wong sugih ya kalah karo wong bejo. Wong nek bejo padahal anake wong ra duwe, moro-moro dadi dokter, moro-moro dadi menteri, moro-moro dadi jenderal. Ora duwe apa-apa, pengen sekolah kedokteran dilalah bejo. Entuk beasiswa dadi dokter. Lah kuncine bejo donya akhirat iki napa? Dadi wong sing takwa. Karena nek kowe dadi wong takwa nglakoni perintah Gusti Allah, ngedhai larangane Gusti Allah, kamu akan menjadi orang yang beriman. Karena artine iman kuwi mang ora kok megur saya iman pada Allah, iman pada Rasulullah. Tidak hanya itu tok, tapi yo wa amalul bil arkan. Kowe yo nglakoni secara tindakan, mari kuwi yo nyakini ning ati. Piye carane nglakoni yo kuwi mang jenengan nglakoni perintah-perintah Gusti Allah. Lah, sakniki tandha-tandhane wong sing takwa ya kuwi mang jenengan niki wau njaga kemaluane panjenengan. Wis nyaman linggo karo wong alim, njaga kemaluane panjenengan. Jadi ora kok mek seneng kumpul-kumpul tapi engko ning kene malah golek kesempatan. Iso ngutil nyopet. Mumpung ado wong tuwa kadang majelisan karo mendem. Aja sampe ngoten niku. Mumpung ado karo wong tuwa kadang majelisan malah karo ngoplo. Nek ora ngono semayanan karo gendakane, berarti kowe ora entuk ngalamate wong takwa. Nek jenengan niku pancen wis entuk ngalamate sing takwa, wong sing takwa, verjine jenengan iki ya kok jaga, kemaluane jenengan kok jaga, aurate jenengan kok jaga, mari kuwi lesane jenengan ya dijaga. Mulane wong nek iso nek nakal-nakale kaya apa, sadurunge majelisan iki walaupun nakal kaya apa, ning nek teko majelisan aja sampai nakal. Jadi aja dikotori majelisan, eman-eman, karena majelisan kuwi dadi dalane nyedekne panjenengan ning Gusti Allah. Ngoten lho, nggih. Sing nomor loro napa? Tandane wong sing takwa niku napa? Wa idza asabahu syai'un adimun minad dunya yarahu wabalan. Sing nomor loro tandane wong sing takwa niku nalikane wong kuwi mang ditimpa musibah, nalikane wong kuwi mang kena musibah urusan donya, maka dia akan menganggapnya ringan. Artosipun napa? Ora gampang frustasi. Bocah sakniki kadang kan kena musibah apa? Gendakane dirabi wong ngono mendem, overdosis, ngombe baygon. Mamane biyen ra doyan mendem malah mendem. Mamane biyen ra doyan ngoplo, ngombe budrek 20. Overdosis mati ning gen, jarene gene angker. Bocah teko. Nah, wong-wong saiki kan kadang ya ngono, usaha bangkrut titik frustasi. Akhirnya ceklek, ra gelem nyambut gawe malih. Lho kula niku nate nyambut gawe kali kanca kula niki lho, paruan. Mas Yoga niki dodol toko aksesoris. Setahun 2 tahun lancar.
3 tahun lancar. Pirang tahun ya? 2 tahun lancar. Lah 2 tahun ke depan kena Covid niku Pak Marhen. Kali kanca kula niki paruan. Ayo sing duwe dhuwit niki sing nyambut gawe kula paruan. Setahun 2 tahun lancar Pak Marhen. Kena Covid nih kok. Akhirnya tokonya tutup krekep 2 juta ini bayar kontrakan kok bangkrut akhirnya. Tapi ya sujokno kene iki tau ngaji. Barang tau ngaji. Oh, iki nek sampai aku ceklek. Mamane ya pegel beh ngene iki wis ora nyambut gawe neh. Wis ceklek aku. Ternyata kemutan dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza ahabballahu 'abdan ibtalahu." Gusti Allah niku nek tresno karo hambane malah ngedukne ujian tibakno, Pak Marhen. Wa in sobaro istabahu. Wa in sobaro ibtalahu. Nalikane wong kuwi mangkok gelem sabar, wong kuwi bakal dimulyakne karo Gusti Allah. Wa in radhiya istofahu. Nek wong kuwi gelem ridho karo takdire Gusti Allah, dikeki bangkrut ya wis salah ya wis ridho, tapi aku tak terus usahane. Aku ora gelem nyerah. Wis iki wis sesuai kadar kemampuanku, aku diuji koyo ngene. Kula riyen ya ngono, ya Allah. Ijik nom Joko kula Pak Marhen nyambut gawe kalih rencang kula niki. Mas Yoga niki. Niki kan sugih niki, tapi Joko sak niki jian. Mulane nek enek sing gelem kancaku iki sugih duwite akeh iki. Omah duwe mobil akeh, nyambut gawe sukses. Lah kula ini mumet ya Allah, ge iki nyambut gawe karo kanca malah bangkrut. Ya Allah iki terus piye? Poh, tenan cara aku ra santri ngono ya ngombe bodrek 20. Tapi karena aku santri mikir, wah kayak dawuh Gusti Allah ngene, wah ngene. Lah ternyata nek jenengan ngerti kuncine ketakwaan, dawuhipun sahabat Utsman, wa idza asabahu syai'un adimun minad dunya yarahu wabalan. Uang niku nek entuk ujian kok Gusti Allah, berusaha menganggap ringan ujian tersebut. Wes iki bentuk ketresnane Gusti Allah karo aku. Lah iki tandane ketakwaan ngono kuwi. Artine apa? Ra gampang ceklek. Ra gampang frustasi. Lah alhamdulillah kula niku ya wis puwangga berusaha. Sampai kaya yo mari bangkrut nandur semangka, mari ki nyambut gawe neh. Oh kula nate nandur semangka, nandur lombok ngene lho. Arep jibari lho. Alhamdulillah saiki insyaallah ngono nek po nandur semangka ngono ya wis luwes saiki. Saiki po menyambut gawe ya wis luwes lah. Sakniki penggaweanku ya akeh kok. Bisnis-bisnis ngono ya akeh kok pisan. Makelar-makelar cacah ngono lho. Termasuk dodolan sarung barang kuwi saiki aku. Dodolan sarung kuwi lho. Tau tuku ora jenengan? Mesti plong-plong ora tau tuku kok. Lah wo tahu ya wis. Lah wis ngono kuwi saiki wis bisnise wis akeh. Biyen kula frustasi ya Allah, sadurunge rabi niku Pak Marhen. Wis kudu ceklek aku iki wis tuwek arep rabi malah bangkrut. Aku yang nyambut geneh ora ya aku. Tibakno barang ae kok semangat, ae ora ceklek, panggah nata. Lah wong sakniki kan nek susah ngono malah ngedoh Gusti Allah. Ora duwe dhuwit, susah ngono akhirnya mutung, ora jamaah, perang ibadah, akhirnya malah maksiat, akhirnya malah ceklek. Pedhot karo gendakane kadang golek pelampiasan, akhirnya ngodol-ngodol cah wedok liya. Ya toh? Wis malah ngrusak kehormatane wong liya. Lah iki malah kleru. Kowe iso-iso malah wis ora rabi-rabi kowe malahan. Lah sing nomor 3, apa tandane ketakwaan? Wa idza asabahu syai'un qalilun minad din ihtanama dzalik. Sing nomor 3 tandane wong kuwi nek pancen takwa ning Gusti Allah, apabila ia mendapatkan sesuatu ilmu. Kok jenengan iku entuk ilmu senajan ilmu imang titik. Semisal ngaji ning TPQ Al Hidayah, olehmu titik. Olehmu pelajaran ini titik. Tapi kamu menganggap pelajaran itu sangat luar biasa dan sangat berarti untuk hidup panjenengan. Iki tandane wong sing takwa. Tapi nek wong kuwi mang wis ora duwe tandane takwa blas, arep ngaji mondok 20 tahun, tetap menganggap dhek kaya ora entuk apa-apa. Maksudnya ora entuk apa-apa mboten ngoten. Maksudnya wong kuwi mang panggah kaya ya wis ora enek sing mlebu. Titik iki mang ora enek sing mlebu, ora enek sing digawe ngoten lho. Jadi mau majelisan ya wis mek seneng nyang tok, ning ngrungokne ngajine ya ora gelem. Dadi belas mulih ra nggawa ilmu blas. Tapi nek wong kuwi wis lekas entuk hidayah, tandane wong sing takwa napa? Entuk ilmu keterane titik. Pelajaran memang titik, tapi bener-bener digunakne terus menganggap itu pelajaran yang sangat berharga untuk dirinya. Lah kuwi. Lah nek wong wis lekas ngono kuwi berarti tandane wong kuwi mang takwa karo Gusti Allah. Sing nomor 4, napa nomor 4? Wala yamla'u batnahu minal halal khaufan.
min ayyukhalitahu haramun. Wong kuwi mang ra seneng ngebeki wetenge warek-warek nemen. Nek mangan ora tau kakean. Dadi walaupun sing dipangan kuwi mang barang halal, tapi wong kuwi ra seneng kewareken. Krana engko berpotensi antara segala sesuatu yang dimasukkan wedine enek sing haram. Dadi saking ngati-ngatine akhirnya sing dilebokne panganan ning wetenge iki mang ngati-ngati. Krana wong kuwi nek gelem ngati-ngati apa sing dilebokne ning wetenge iki usum pilpres, usum pilkada apa-apa ngono iki ya to. Bianan dhuwit ro wenerno sliweran iki to. Lah iki mulakno dipilah-pilah. Nek iso sing dilebokne wetenge jenengan iki bener-bener oleh menyambut gawe kuwi lho. Lek mudodolan kuwi, nek iso sing panas-panas kuwi sisihno. Aja kok lebokne wetengmu. Karena dawuh Kanjeng Nabi, atib mat'amaka takun mustajabat dakwah. Perbaikilah makananmu, maka doa-doamu akan mustajabah. Mulane deloken kiai-kiai sing dongane ampuh, wali-wali sing khos, tiang-tiang soleh sing dongane mustajabah, mesti makane niku mboten sembrono. Bahkan ahli tirakat, ahli riyadhah. Mulane jenengan-jenengan nek pengin nyuwuk anake mandi, dadi ibu sing nyeneni bojone langsung nderek stroke ringan ya toh. Semisal bojomu tukang karaoke mulai jam 4 ngono ya toh. Kok seneni kok suwuk nalikane turu iki mari kuwi langsung mari piye carane? Potonen panganane jenengan, Bu. Aja gampang apa-apa kok lebokne, kadang peleme tanggane diunduh anake pangan. Jagung kutilan bakaran pangan, apa-apa pangan. Lah aja ngono kuwi, nek jenengan jaga panganane panjenengan dari perkara-perkara haram, insya Allah niku nyebabi jenengan niku dungane mandi dan itu menjadi alamat ketakwaane panjenengan ning Gusti Allah. Ora enek wong nek bener-bener takwa terus bar kuwi panganan apa disaruk rezeki mbuh halal ora dilebokne weteng kabeh mboten enten ngoten niku. Wong nek bener-bener takwa mesti njaga. Mulane nggih to, kiai-kiai sing khos ngoten lho. Dungane mandi, suwuke mandi, semisal ngidoni garangan-garangan langsung mlonyoh ngono kae. Lah iki rata-rata mesti makmane daharane niku ditata tenan. Terus sing nomor 5, napa tanda-tandane wong sing takwa? Wayaro annasa kullahum qad najau wayaro nafsahu qad halakat. Sing nomor 5 yakni adalah menganggap orang lain itu lebih baik daripada dirinya sendiri. Jadi nalikane wong kuwi mang iso nganggep wong liya, artinya memanusiakan manusia. Jadi nganggep wong liya iki luwih apik daripada dheke. Jadi nek biji dheke iki secara kacamata syariat, tapi nek biji wong liya iki secara kacamata hakikat. Artinya apa? Ora gampang nyalahne wong. Titik-titik wong kleru, wong nyapa kleru, ngoreksi wong tapi dheke ora tau dikoreksi. Ngoreksi wong pokok ora nemen-nemen monggo, tapi nek iso lek mu ngoreksi nggih alhamdulillah ya Allah niki saged ngaos malih apa video apa Mak ya ini toh alhamdulillah ya Allah. Beberapa waktu yang lalu kula niku di parani Mas Arya niku Pak Marhen niku dawuh kok ngutus kula acara mriki tapi ngapunten dereng saged maringi jadwal keranten penuh Pak Marhen. Dadi kula niku ya bingung tapi alhamdulillah niki keranten antrine pun suwi Mas Yaki niki pun dawamu enek setahun. Nek kula batalne kula ya ora tega. Insyaallah 2024 niki kathah sing kula batalne mengke. Keranten ngratani niko merauke yo NTT barang jaluk mungkin nek ra dikeki eman-eman gitu diratani kabeh mesakne tiyang sing tepi-tepi nek sing gedhe-gedhe kan wong melok rutinan ya iso mangke nek wong golek story bingung saiki nek drone diangak kabeh jen ya wong Nganjuk alhamdulillah dados Allah Subhanahu wa taala niku pancen nggih nate dawuh wonten suratipun. Dadi pancen ya pengajian ngeten iki nggih penting Pak Marhen, tapi alhamdulillah saben teng Nganjuk niku ya ora tau sepi. Pancen ya Nganjuk niku istimewa.
Niki ketok nek mangkat ke jam pira niku wau? Isuk wis enek sing ngaplingi. Jam pira? Jam 6 wis akeh. Alhamdulillah. Dadi nggih pancen nggih penting ngaji-ngaji ngeten iki nggih penting, kegiatan-kegiatan ngeten iki nggih penting. Dados Allah Subhanahu wa taala niku wonten surat Ali Imran niku ndawuhaken Duribat alaihimudillah aina masukifu. Jadi uang niku arep panggenane ning dia, arep ning Nganjuk, arep ning Blitar, arep ning Surabaya apa ning dimanapun posisinya. Tiang niku akan berpotensi diliputi kehinaan dimanapun mereka berada. Bahkan nyuwun sewu arep ning TPQ mawon niki nek wong iki ra iso nyesuekne karo persyaratan-persyaratan sing didhawuhi Gusti Allah niki wau juga akan mudah diliputi kehinaan. Lah wong sing angel diliputi kehinaan niku wong sing pripun? Wong sing kecuali wong sing hablu minallah wa hablu minan nas. Niku ning surat Ali Imran. Dadi Duribat alaihimudillah aina masukifu ila bihabli minallah wa habli minan nas. Sapa ae menungso arep kuwi kaya kula, arep Pak Marhen kaya mantan bupati, arep sinten, arep Mas Zaki, anake kiai sing ngedekne TPQ, arep Pak Rokan sing kasat lantas, sinten mawon arep panjenengan sedaya, bah kuwi duwe dhuwit, bah kuwi ora duwe dhuwit. Nek wong kuwi mang ora gocekan ning agamane Gusti Allah, wong kuwi mang ya ora istiqomah nyambung seduluran sesamane menungso dalam artian rukun, wong kuwi mang akan berpotensi diliputi kehinaan dimanapun mereka berada. Mulakno sing paling kudu disyukuri alhamdulillah saben kok enek solawatan, saben kok enek pengajian teng Nganjuk niki mboten nate sepi. Terus napa Gus hikmahe? Hikmahe sing ning ngarep sisih kiri aja rame ngisi yo. Ngajine sokas. Ngisi yo. Terus aja ngadeg kayaknya apa kowe ngadeg njogo apa? Linggo. Kene apa ngadeg? Wes, linggo ngono lho, aja kemrecek petung brambang barang ning kene. Sing pengen ngundang rayaan kowe malah kemrecek dhewe. Karepmu caper apa piye? Ya. Jadi awake dhewe niku kudu syukur. Kok dilalah awake dhewe niku sik dikeki demen karo acara-acara model ngeten niki. Terus sing paling disyukuri malih alhamdulillah. Kok teng Nganjuk niku iki sapa ta wedok iki omonge ning kiri panggung nggih. Lah, tapi kok alhamdulillah teng kiri panggung sampean arep ngomong kleru neh. Wedok pokoke tersangkane. Biantar petung bako barang ning kene. Nah, rapi nak Pak Marhen aku malian. Niki rada kesel karo awake rada lara kabeh, tapi ra apa-apa. Dadi kaya kula ngeten niki kegiatane wirawiri ning omah ke malam Selasa rutinan, malam Jumat engko ya selawatan. Lah, niki sing asli napa? Nyelametne awake dhewe-dhewe niku lho, mboten kok nyelametne jamaahe napa pripun mboten. Ya awake dhewe niku mangkat enek sing mangkat ket isuk. Mangkat ke jam 6, ke jam 09, enek ke jam 12 hadir ning majelis-majelis ngeten niki niku napa? Gen awake dhewe iki ora diliputi kehinaan. Karena menungso iki sangat berpotensi diliputi kehinaan dimanapun mereka berada. Contoh kaya awake dhewe misal dagang ning pasar. Dagang ning pasar kok ora gocekan nang agamane Gusti Allah, ya wis. Engko enek apa titik ngambil kesempatan akhirnya melakukan hal buruk. Engko nek ra enek wong tuku akhirnya sibuk rawasan-rasan. Engko nek ra ngono awake dhewe repot nyapon neh. Wis wong ning diae, ning majelis taklim rame-rame ngeten iki lho. Niki nek wong ra gocekan ning agamane Gusti Allah, iki ya sing digoleki kesempatan. Enek tase wong rada penak dirogoh, akhirnya ngutil dompet, akhirnya ngutil HP. Nek ra ngono akhire nyapo barang ngono. Kadang ning majelis ngene iki enek sing niate ora ngaji malah ketemuan. Sing ketemuan wonge teko. Udung apa?
Lah nek ra ngono enek sing semayanan, kadang ku ning majelis ngakune jomblo padahal ning omah duwe bojo. Lah biasanya ngono ya enek. Lah artinya dimanapun mereka berada, panjen ya dawuh Gusti Allah niki Pak Pak Marhen, panjen dawuh Gusti Allah, dzuribat alaihimudillah aina masukifu. Dimanapun mereka berada itu potensi diliputi kehinaan. Nek wong kuwi mang illa bihabli minallah wa habli minan nas. Nek wong kuwi mang ora estu gojekan ning agamane Gusti Allah. Mulakno kawontenane kegiatan-kegiatan ngeten niki awake dhewe sing mamane rada lena, ora patek cedhek karo Gusti Allah. Niki piye carane gen cedhek karo Gusti Allah? Sing mamane awake dhewe iki belas ora duwe respek karo ibadah. Awake dhewe iki belas ora patek nyedhek karo kiai, ora patek nyedhek karo ulama. Lah piye carane kegiatan-kegiatan ngeten niki ndadekne jenengan iku tambah demen? Mungkin pertama penasaran, kedua mek pengen golek story, ketiga yo mek guru-elu kancane. Tapi sapa ngerti suwi-suwi niku malah tambah demen. Lah nek demen karo ulama, demen karo kiai, insyaallah jenengan bener-bener gojekan ning agamane Gusti Allah. Lah sing paling penting malih alhamdulillah TPQ Al Hidayah ngeten iki terus semulur. Jadi saat niku kadang longso TPQ niku sepi. Ya krana sekolahe muliye pancen wis sore, mari iki bocah wis ngantuk, TPQ kadang bocahe mek 10, 15, kadang mek 5, kadang gurune ngulang anake dhewe. Padahal tanpa disadari sing ndadekne anake jenengan niku slamet napa mboten niku TPQ ngoten niku kraten ket TPQ bocah niki wis dipondasi piye carane bocah iki mang terus gocekan ning agamane Gusti Allah. Tapi kadang wong kok nek anake TPQ mari TPQ kok njaluk mondok, mari mondok iki kadang njaluk mondok neh, wong tuwa iki kadang ya aneh. Engko nek muni jerene sok piye dadi apa mangan apa. Padahal kula niku nek ditakoni wong Gus jenengane es pinten, es tenyel kula Pak Marhen. Tapi alhamdulillah ya ora keluwen. Alhamdulillah ya cukup. Wong sing kei rezeki niku Gusti Allah. Tapi hikmahe wong niku nek gojekan ning agamane Gusti Allah, wong niku akan semakin minim berpotensi diliputi kehinaan. Wong nek kerep disibuk nek karo perkara sing apik, dia akan lebih semakin dekat kepada Allah dan insya Allah anak turune iki ya dadi wong apik. Muga-muga sedaya ingkang hadir niki dadi wong apik lan duwe anak turun sing apik kabeh. Amin Allahumma amin. Lah nek wong kuwi Gus kriteriane wong sing gocekan ning agamane Gusti Allah niku pripun? Tiang sing dhuwur keimanane. Lho wong sing dhuwur keimanane niku sing pripun? Suatu ketika Rasulullah niki nangkleti para sahabate Pak Marhen. Sahabat-sahabate Kanjeng Nabi niku nalikane ngumpul takani. Hal alimtum man a'jabul khalqi imanan. Para sahabat, sampean ngerti ora? Kowe ngerti ora wong-wong sing paling luar biasa keimanane iki sapa? Nangkleti kali Kanjeng Nabi. Akhire sahabat niku jawab, imanul malaikah ya Rasulullah. Imane para malaikat ya Rasulullah. Niku wong sing paling imane luar biasa. Lho lah kok iso? Nyapa kok imane malaikat kuwi mungguhmu ya Allah ya Rabbi ya Karim. Lah akhirnya karo Kanjeng Nabi niku wau pun sing wirawiri pun aku malah ra fokus engko. Jadi karo Kanjeng Nabi niku ditangkleti. Wong sing paling imane luar biasa iki sapa? Terus akhirnya kali sahabat itu dijawab, imanul malaikah. Lho Kanjeng Nabi matur langsung jawab sahabat, ya jelas malaikat imane luar biasa. Wong bendina iki cedhek karo Gusti Allah, awor karo Gusti Allah. Jadi nek jawabanmu malaikat iki ya wis ora pas. Ora pas, kuwi ya wis mesti positif cedhek banget karo Gusti Allah. Mari kuwi ditangkleti malih. Sapa? Sahabat jajal jawaban. An-nabiyuna ya Rasulullah. Para nabine para nabi-nabine Gusti Allah niku lho, imane niku cedhek banget niku. Niku imane luar biasa niku. Terus akhirnya dawuh Kanjeng Nabi napa? Enak apa to iki? Bakul es.
Nek wayang ngaji aja dodolan es. Beh wayang ngaji engko ae lho Pak, wong mang ya wis ket sore lho. Beh kowe iki kok menangi dhewe to. Ing gumun aku. Lingguh wis. Wis entuk rezeki akeh kok. Lah mari kuwi Kanjeng Nabi niku tanglet kalian sahabat niku wau. Sapa mungguhmu? Terus akhirnya dijawab, para nabi. Oh ya nek para nabi iki ya jelas wong beliau-beliau iki sing nampa wahyu. Sing nampa wahyu kok Gusti Allah langsung ya jelas. Imane ya jelas luar biasa. Terus akhirnya ditanglet imale. Karyan Kanjeng Nabi